Roman, ya Ani. Setelah lama kita tidak berjumpa. Ya. Kau semakin tua. Aku kirut. Kok malah nanyane aku tua? Iya tante. Kak Junong, aku rumah tanggamu dewi kok. Meskipun tua, tapi cintaku tetap muda. Benarkah seperti itu, Roman? Insya Allah. Subhanallah. Roman, apa kamu tidak ngarit? Apa lo jogetnya apa lo emang? Asale tapi teko iki kok ndak ngerti map iki. Niki ta? Ndak ngerti iki. Nggih, mboten ngertos puas. Ngejelengke iki ra iso. Lho, komputer 50 pripun ta, Mas? Jalan ya jalan to. Kulo ndek dalu ngejelengke. Ngene lho, Da. Ayo pergerakan iki kabeh anak penghayatan enak. Ha, nyetel. Ayo, Mas. Mas. Karo kendang kok. Mas aja di Rong sik kok gak iso. Tak tenang nyon sae wong. Eh rene. Piye? Piye? Cacahe kurang ajar. Piye? Aku tuwas ngene klathuk wis. Lha iya. Wong ngora Mas, kowe mari gak serius. Nyuwun sewu Mas, sampean kan jenengan kali kula niku sak awak. Pengendang iki wis iso kowe lho ora iso. Sing ora iso awakmu ngepaske antara ritme dan juga tempo. Iya ta? Piye ta? Eh Pak, Mas. Mas aja di tak kecil kecil apa mas aja diberi anu posisimu kurang mundur sithik kurang mundur sithik untuk kurang piye pengaruh lho posisi iramane kok kejujuruten kowe mau jenengan kok tersenyolane kula to jenengan iku derek Leo pengendang kondang ning dinding undang pengendangku kok sik mungkin teng anu niki masalahe teng Mbak Nandane kok iso rene niki ngene sik saya ganti ya ngene jalan nandange pinter nyanyi ni pasang ngono iki kalen iki kok iso iki lho mboten lho. Iya teman-teman, orang ngumpul aku belas. Nandangi bocah ayu luwes kowe kudu iso nanggapi. Dadi pria itu harus tahu dengan hati wanita. Walah lah niki tambah 50 wani. Ayo dijajal. Bayaran nyanyine niku lho tambah 50 wani ngejak. Maksudnya takon ora ndak urusan maksudnya. Mbak Nanda ya? Iya, betul. Nesoni, Pak. Sampeyan apa ditambahi 50 lho, merendahkan. 50 niku maksudnya pripun? Merendahkan. Jope ngoten niku lho, misale kan 300 tak tambahi 50 terus. Duh, ora ngono. Mboten nggih. Rakno. Mboten jenengan niku wis ayu. Allah. Sedhi dhuwur. Terus merendahkan harkat martabat seorang wanita. Cangkem iki ujian. Wis ayu ya alu. Napa ayu kok menyang 50? Lho Mas 50 iki bayarane dol gembuk. Kuwapuk tenan nggih kok. Ngapunten lho Mbak Nanda ya. Kalau aku bisa lihat kamu tuh seperti sinar matahari. Sinar matahari. Iya, ndak kok pernah. Bisa? Karena kamu tuh enggak pernah lelah untuk menyinari dunia. Dunia itu aku. Wek. Iki kok malah mukok. Ki sinden jijik ngono ta, Wi? Ya ora takono neh, kowe bocah iki ngerti semua. Kalem tapi ngerti. Oh, ngerti ge? Ngerti. Mat. Mbak Nanda iki pomo mobil tak ibarto Mercy. Mercy. Sebabe cara mono laler mencrono kepleset sreng. Iya. Ora kaya bojoku. Bojomu nyawa. Bojoku dirubung laler. Iki jare bojo apa batang? Kok kaya batang enak ambune barang. Dirayu, lagu nganggo sing terpopuler saiki. Anu ngangge lagune sing hit jane iki nggih, Mas. Putra-putra. Apa sing hit jane iki apa? Satru, Bu. Piye lagune kuwi? Lho, ayo cekelen. Kudu yakin ngono kok iso. Ojo. Sabar ya, sayang. Diboboni sik. Lho, satru dua opo, Bro? Bocah sing satru dua, kok laleran opo? Kok lagu klasik lagune Roma sik iso ora kowe? Lho, Roma. Ma, bisa berapa Mas? Kalau lagu di Roma kok mak lebih ya? Mak, tarzan pulang mak. Langsung saya beri contoh nih komet. Komet yang berkeseran banget. Tapi lah, rasanya tapi lah. Tak dapat tidur Mas. Oke.
Malam ini ku tak dapat tidur, wajahmu menggoda selalu. Ya ampun, kandhane kok mboten nimbang. Sing wedok dhuwur kaya tower lah, sing lanang. Lah ngono kuwi carane koncone piye iki te? Lho, eh tak bantu. Lah ngono no. Kersane imbang ketinggian. Malam ini ku tak dapat masuk, wajahmu menggoda selalu. Aku ingin memandang kenapa? Kan dono sih dono pek kecepit masih. Ya apa? Kok basin ya apa? Kok mati setelannya kacau. Ya kan harus gejong sama no suwe nih loh. Jadi kok gak anu bila. Tapi bisa ya mbak ya? Ayo. Bisa. Terus ya nih. Aku pun begitu, tak lelap tidurku sebelum memandang wajahmu. Pak Sun instruksi, Pak Sun instruksi. Niku gada pasangan lah, kulo dados nopo niki? Monggo cekeri kowe iki. Kowe iki digolek pasangan ya wae lho. Kok saged tanggal kowe to? Kae ben terus apik lho. Malam ini ku tak dapat tidur, wajahmu menggoda selalu. Ada nih kok ya biadi itu betul. Kok dipok-pok buat sing mesra aku kayak rumah sampean kayak Ani. Coba toh Mbak, coba Mbak Nanda sampean gandeng Mas Komet. Wahai sayang, jangan kau malu, tiada orang lain. Sing mesra tondo jawil buku. Kayak nanti. Wahai sayangku. Apa kena apa? Buatan. Sing sapa sing buatan? Nggih. Gemes kula kalian jenengan itu. Gemes buat dirapi. Lah kok nyimut? Ngapa? Ngapa nang wong ibuke ya wis setuju karo aku kok. Pokoke aku nek gak komet gak ngono iki. Aku malu. Yo sih. Yo. Aku malu. Tidak usah malu. Pada sang rembulan, Ani. Ku tahu dia mengadu. Roma. Ya, Ani. Setelah lama kita tidak berjumpa. Iya. Kau semakin tua. Aku kirut. Kok malah nyenyek aku tuwek iki piye ta, Dok? Gak durung aku ora rumah tanggamu dhewe kok. Meskipun tua, tapi cintaku tetap muda. Benarkah seperti itu, Roma? Insyaallah. Subhanallah. Roma, apa kamu tidak ngarit? Jenengan kok malah dugi berikut iki to, Pak? Roma kok ngarit? Romane ku artis mboten nate gadah sapi. Mungkin arit. Mungkin beliaunya belum paham. Kalau arit ku tugel. Jadi apa kuwi? Arite tugel. Wah, mboten saged ngarit. Saiki tembang ya, Mas. Apa mong satru? Satru dua, Pak. Atur ya. Kersanipun dibawani Pak anu Pak Dedek niki. Iso. Maksudnya dhek ya, Bu? Asmarandana bawa. Kok iso bocah iki? Enten bawane, Pak. Satru dua dene sakna niku. Lha iki lho bocah kaya ucah tutun. Jenengan ngoten sane iki. Kok ngono kula bocah tutul niku. Sampeyan ngerti ta? Tutun iki nek bahasa Kediri iki apik, Mas. Tutul niku napa? Tutun iki tegese cah bagus. Nah, lek ngoten. Oh, nggih nek teng Bojonegoro hula hulu. Alias bento. Wapuk tenan iki kok. Asmaradana sampeyan ngerti sing kekarane wong akrami
Yeah. Neng angguk kuwi ya. Ayo. Iya kata-katane. Ora usah dibawani wong kuwi. Waktu 1-2 tak to. Lah ngene iku lho sing gawe akal-akalan dhewe, Pak. Siarno, penyanyi lu Siarno. Siarno, Siarno. Penyanyine aku lho, Dok. Jack 1-2. Gelem ra gelem ya iki. Baik, hadirin semuanya berbahagia. Supaya sekarang malam hari ini benar-benar bergoyang, benar-benar berdendang. Tak panggilin binatang tamu yang satu ini. Binatang yang satu ini sudah sangat istimewa. Bintang tamu. Binatang. Bintang tamu yang sudah sangat istimewa dan terkenal di mana-mana, di dunia maupun di akhirat. Hei, akhiratnya rausa. Yang sudah terkenal di akhiratnya rausa. Mari sama-sama kita sambut artis yang berkirut ini, cowok. Berikut ini ada siapa lagi kalau bukan siapa? Bukan lagi, bukan? Siapa lagi kalau bukan? Siapa bukan lagi, siapa bukan lagi, siapa? Siapa lagi kalau bukan? Siapa bukan lagi, siapa bukan? Siapa kalau bukan lagi-lagi? Siapa lagi kalau bukan? Nah, malah benar. Cak Gomet, Wibi Sono, dan Nanda. I miss you. Kok ora sungkan lanangane ning kene ora sungkan nyapa. Lanangane kaya wedhus ae lanangan jeneng nyapa lho bengok e. Gak rasa apa aku. Saya Pak Sun mboten sairi. Yo 1-2 nggih, diantar ya. Mboten sairi Pak Sun, iki urusan dagelan. Ayo, ayo nduk. Kok nyapa. Ngadung wis ingin. Ora dadi klip-klip. Aku dadi apa? Klip. Lho kowe background-e sing joget. Oh ngono. Pergawe ku ora jelas dinanti kita. Eh, langsung moral. Esok mas ya. Hei se, hei, sopo sih ngomong mas? Hei, menang se. Lancang. Orang dijajal lagu ini. Lancang. Lancang gak pak ya? Lancang dah. Lancang. Orang lagu ini, suaranya di pas nih se nada nih sepiro ini penting kan? Kaget aku. Kaget kan nih jajal. Kantun Pak Sun, lancang gak pak ya? Sepiro mas? Lancang gak? Lancang. Kabeh ini menurut gue se. Piye Pak Sun nggih? Uang sing tak tresnani tak gawe sandaran ati mbok aja satu wae sayangku. Jajal rasa percaya nek trimo kabar konjoku aku gerejo nguripimu nggo makmurke hatimu api enak tari bolote balet balet enak cai cili enak gede bolot tari bolot.